Lah rasa dadak kepikir breseng-bresesut nek kon masalah kuwi, Be. Nek kurtene rung dhewe sing digathong-athong sok bodo, ki rasa digawe mumet. Mulane wis taun wingi tak kon nglumpukke cemung-cemunge tak kon nglumpukke to, cemung wadah kongguan, wadah Playstore, wadah ngono tak kon nglumpukke mergone iso kena dienggo nek saiki ngono lho. Lah iki carane iki cemunge wadah kongguan iki sen ana karat. Lah, gek cemunge wadah Playstore kuwi iki sen ana telo kuwi lho. Telo iki kethok ana bangsane 15 cm ngono gek ijili mendawa ngono lho. Ijil ana mendawa gek cilik-cilik bae ngono. Lah rasane dadak tuku Orson. Mulane kowe iki wingi tak kon nyimpen kabeh to gendul wadah Orson iki kek kumbang sik iki resik ana ngono to gek. Wae sen ana kunir kuwi lho. Parutna kunir. Lah ya wis kaya Orson wong jenenge kuning kok. Lha iku ngono kuwi carane iki. Nek kurtene wis rada nganu iki. Wae lapono kowe golek gombal to gek ana ngoklentik kuwi, gek lap-lapno ora keling-keling kaya anyar neh wis sang. Kandhani sing penting nek jaman saiki gebyare. Kowe iki rasa mikir nek sing penting gebyare iki ketoke iki kaya wis bangsane mewah ngono lho. Masalah isi pikir keri lho. Lah nek lodonge sing bening kuwi iki to isen ana rempezek dadi kowe iki modal rempezek. Gawe sithik wae ning campur ana jladrenane iki campur ana mil ngono lho. Lah men atos kan awet dadine iki kowe gawe sithik wae awet. Lah iya rasa nganggo kacang. Rempezek ngono takoni rempezek udang ngono ning udange di blender ngono lho carane ngono ora diamang. Sing igo to nek wis gerangi. Ikimu iki lho nggo nang mikir. Kandhane sing penting iki gebyare kok masalah isi pikir keri kok. Lah iya ngono kuwi wae rasa mikir banget-banget kok terus ndek atung-atung bodo be. Ya wis. Ya.